sing jeneng Janaka. Pancen iya. Waduh. Lah yen musuh iki aku ya mesti kalah no. Lah wong atik baguse kaya ngene. Arjuna kadiparan kowe iki sapa cangkemmu kemenyak-kemenyek gilani kaya boti iki sapa Raden nurut ana berantaku Raden menjang menika lho monggo Raden bajingan apa mlayu-mlayu ki? Koko Prabu sembah bekti kula katur. Iya, tak tampa. Kami gilanen lekmu mlayu. Wonten boti. Truk. Ndarajuna guneman apa? Napa, Den? Ana boti Bagong. Belah. Pitik to. Ya ampun, elane. Teko nganeh-nganehi banget Ponokawan. Ya sak jege urip ya agiki Janaka diuber boti. Kok nganeh-nganehi temen ya. Koko Prabu kula kedah kados pundi Koko Prabu jajal tak perpekane. Aduh Janaka mati aku mati. Aku ora kewagang nandingi tandang garayange sapa ke mau? Sintawaka, Sintawaka. Gilo tanganku abuh kabeh iki gilo. Sawengen to Arjuna. Ning ngene kowe tak jarwani ya. Sejatine Bambang Sintawaka ki Gila. Kuwi. Ngono? Ya yen kuwi aku ya gelem. Asline cegeh ndek bojo kowe. Truk, nyapa? Aku lek enek wong ngono kok kaya kelingan sesuatu. Tukaran ning jero mobil. Iki omong apa to, Gong? Wah. Perkara mudik. Lah. Pun Ndarayu mboten sadyanu. Bojone iki ya metu bareng ki ya golek wahyu ngono kuwi.
golek kamukten ngga anak putune trah tumerah ngono. Ndak paham karo anu lakon Makutha Rama ndak paham. Pandarayu mboten sah mungun. Mboten sah mutung. Nggo. Bali wonten ing negari Ngamarta. Makempa kalian dulur-dulur Pandhawa Ndarayu. Iya Petruk gage tak derek. Ayo mbok ning ulung inggih pangeran. Kowe iki kok iso malah ngamplengi kakangmu ki piye kowe iki? Goleki wong sak desa. Ndarawati kok tinggal. Wah. Aku bingung. Saiki Arjuna ning ndi? Lah kae delok runtang-runtung. Ah, kae. Wahyu wis tumurun Werkudara. Wah, syukur seketi jumurung. Biasane nek sing ora trima apa ora? Ya kaya biasane. Singkirna ngono. Ya.